Uripmu ora dhewekan. Ing saben napasmu ana sing nuntun, ana sing ngawasi. Jroning awakmu ana 4 sedulur sejati, Kawah, Getih, Puser lan Ari-ari. Dheweke lair bebarengan karo kowe. Timur iku Kakang Kawah, kidul iku Adi Getih, kulon iku Adi Puser, lan lor iku Adi Ari-ari. Dulur 4 iku ora ilang, mung ganti wujud. Ana ing sakjroning rasa njaga kowe saka 4 arah jagat. Saben sedulur nduweni tugas. Sing siji nglindungi, siji ngelingake, siji ngresiki, lan siji nyawiji. Yen kowe ora eling marang sedulur 4, kowe bakal gampang kesasar, bingung tanpa arah. Lima pancer iku awak lan nyawamu. Titik tengah sing nyawiji karo Gusti. Sedulur 4 iku ora mun roh penjaga, nanging bagian saka kesadaranmu dhewe. Nanging yen kowe wis nyawiji, rasa lan batinmu bakal padhang kaya obor ing tengah pepeteng. Nguripi sedulur 4 ora nganggo mantra, nanging nganggo laku, resiki atangkan, jernihna cipta lan lembutna panggalih. Yen rasa wis resik, sedulurmu tangi, pancer nyawiji karo pepadang sejati. Rasa iku dalane Gusti. Nalika pikir isih rame, pangandikane Gusti durung krungu. Rasa iku dalane Gusti. Nalika pikir isih rame, pangandikane Gusti durung krungu. Nalika rasa wis sepi, swara lirih saka njero ati dadi pangandikane jagat. Aja ngoyak padhang nganggo akal, nanging ngresikna rasa nganggo tulus. Saka rasa sing resik, padhang bakal tumuwuh kaya srengenge esuk, ora diundang nanging rawuh dhewe. Ing kono kawula ora mun nyebut asmane Gusti, nanging nyanding rohe. Ing kono kawula ora mun nyebut asmane Gusti, nanging nyanding rohe. Yen wis manunggal rasa lan pepadhang, jagat njaba mung dadi bayang saka jagat njero.